serius. Diling-iling lho, Om. Diling-iling nek wetenge lemu ngene iki. Kok iso suwe yo? Banter kok main sak jam kok dia tekan kene.
banter saka karang. Sing sing kono cilik kono banter liyane alun alun. Oh. Nah, sing akeh men ora sanggup banter kene ono yo. Sanggup nek iki. Ora kudu banget blas ya. Ndak kudu. Lah dibang jalan jembahan. Ayo. Enak nang pas gaji. Misan. Misan. Aku kok ngomong sih cepro aku kok ngomong apa? Aku sih aku. Kok ngene iki? Anu. Sono sih aku. Ndak kuwi ta pasti. Ndak kok. Ndak kok.